pundi kok patuladan kok penyakit kok. Wong golenganmu kuwi aja disawang perkara ora duwe duit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki yo duwe hak golek ngelmu. Asu wae. Penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit to. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tendangi sisan kowe. Tanggep kowe durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ayo iso cekel polisi aku nak carane. Ngerusak traffic light. Lara. Jendera ingkang buswito rum tasiring samirono mri om saka katong oh ngas kandanyo oh maweraras renaning driya om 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 Liwang Sumono aku. Oh iya, Ding. Liwang Sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Bagong padha kanthi harjo sapraptamu. Nuwun pahit amin panisan lan tabet. Tinebena ing ladoni dumawaing tawang towang linepatna ing tulak manusin pun. Yo. Wilujeng nering sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga mambekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpu pangestune ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padharja sapraptamu. Pangestunipun Ndarapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndarapati. Iya iya tak bag tak tumpu Bagong. Bagong kowe padha harjo Bagong. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng, bekti kula kunjung Penembahan. Oh iya iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penembahan. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe ndian marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karmu dhewe, apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajianipun bapak ngutus kali kula babar pisan boten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya. Kowe darpi niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika nadan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula menika mesti diakali oleh Petro kali Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula.
wongsal-wangsal pembagian hasil. Niku kula mesti dapusi kali Petro kali Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere serono ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya, niku kudune mboten ning dinggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremane bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah napa nang kamar mandi? Aja kaya ngono, aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk Banyu Suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Maha Guru. Maha Guru wonten pawiyatan luhur Soka 5. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswanya renten ing pawiyatan luhur Soka 5. Kula mboten lumantar napa jenenge peraturan utawa peranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembakan kalian Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang sanget menika sinuwun seru sanget panyuwun kula kepareka samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke mergo katoke gurune kula plotroke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten nggadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gableg, wong ora duwe Brana Pices, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa kan sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Maha Guru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boten lho. Wonten dawuh, Ken. Eh, ya ora sing manah kula, monggo kula atri paring pangandikan piyambak. Oh, lho le, kula nyuwun wekdal iki, Ken. Kula semanggahaken. Turnoino panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lole Bagong wonten dawuh penemban. Mula saiki kowe tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ya ngono apa ora? Nggih penemban, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung di loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jelek. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula neng nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 neng nggih niku kula ora duwe napa-napa kula mung duwe niat kuwi kula duwe kerekat kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka 5 ha kuwi apik sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe kerekat lan karekat jroning ati. Gak nek pengen gayuh ngelmu kuwi sangu engke becik sangulan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup
kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu. Oh, saiki ora mung cukup kuwi, Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya buta. Brana picis butuh probeya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mau sakepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahmu pawiyatan Sukolimo iki gone mbahmu, Papi? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Sukolimo. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Nek kudu mbok pikir, aku minangka dadi maha guru yang bakal menehi ngelmu karo kowe. Nek ngelmu kowe iki ya ora mung tak weneh ketok, nek ya kowe kudu menehi karo aku. Mergo pawiyatan Sukolimo iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa yang minangka dadi srana pamulangan wujuding ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujute sing kudu didadekake dituku sarana dhuwit, ngono. Ora mung sampeyan amu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Sukolimo iki ora gampang lebene pawiyatan Sukolimo, pawiyatan Sukolimo iki pawiyatan sing awake dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono. Ora sampeyan amu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Sukolimo kuwi mara gage. Etungen. Werkudara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sukolimo. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora kae ya maringi apa-apa karo gapaka gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Sukolimo kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa mung plola-plola ora dong. Ngono. Kuwi siji, angka loro. Pawiyatan Sukolimo kuwi sekolane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudara terus sarupan kaya kowe iki sing arep tanggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sukolimo iki kudu duwe dhuwit. Ngono. Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mung ngingi-ngingi. Piye. Hah? Gedhe-gedhene kowe mung utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk kowe mati ngenes. Terus wis ora sang dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Sukolimo. Kabeh ora bakal iso kelakon, ora bakal iso kelakon. Lah wae mung anake Semar kok. Kowe kepengin gayo pawiyatan Sukolimo. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune mung ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan Sukolimo, ngono. Kowe ora bakal iso bayar, wis to? Petungen. Ni barate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tangek lakone jebak wurunge Bagong nek caramu kaya ngene iki. Ora bakal kelakon. Kowe iki ndak dadi wong bodho ya bodho wae ora sang dadak gayo dadi wong pinter. Durna. Penyakit kau. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kok napa cangkemmu kowe? Kowe blek sana. Ora wangun diku patuladan kowe penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ra duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu, penyakit, lorak.
munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit to. Setan rata tanah. Ben tak lampiaske arep kowe mung lampu bangjo. Tenjangi sisan kowe. Tanggep kowe durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ayo iso cekel polisi aku nak carane. Ngerusak traffic light. Wong ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong mlarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok lek banget-banget beda-bedake. Banget-banget gole beda-bedake. Loro atiku. Nek aku ora tekan semene, ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso nglakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Orang duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing degdaya mbantu karo Bagong, anak aku sambat gareng Petruk. Men to apa do petuke? Padha kocluke wis ora ana blas ora ana. Sing iso tak ndelke Semar ya kok nek tak sambati. Eh kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa, dewa mbok paring kap pepadang tumraping Bagong dewa. Iki Bagong to. Weh. Iki nak ndara wis anggene to? Iya. Lah iya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok. Empone wau. Lho. Ngajeni ana. Oh iya, Ding. Tak jebole sik iki, wis rusak iki kok. Wah. Menungso ra dadaran kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah, kula nek crita. Lah niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Astina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi seswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wah, ngono to. Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syaratnya wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat tungko, umur loro, wonge ora kena mlarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong mlarat, wong ora duwe. Terus sesuk nek aku butuh duit, butuh dinggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka. Kabeh siswa dijaluki iuran kowe arep tok bayar nganggo cengelmu kuwi kok ngoten niku. Loro atiku lho. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung suka lima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca le. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Permitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng Harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Permitasari mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang
Kanjeng Rama Jodipati mung durna nuduhke papane kuwi wae, setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapak Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapak Janaka kalah ulah prigeling jemparing karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bekti ning Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Neng ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapak Janaka, mula drijine Bapak Janaka kaya ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho, lho ngerti critane sampean. Salaman kok ora krasa lho. Tukul neng cedak jentrik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapak Janaka. Wah, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal liciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marung pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah. Untung rum mlebu aku. Untung rum ospek. Nang nganti wis ospek, cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan kayangan. Munggah ning kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Eh, ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Ah wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik. Nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kok kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak ngarepmu. Siap. Munggah teng kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke. Mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Ding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganter mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken dalu wisah. Asik iki.